Sya, iya apa iki? Kowe rene le, kumpul karo kanca-kanca, iku makan bersama. Engko tuku nek kono kafe kok malah bekal kok omah. Karepmu ndang piye ngene iku? Eh, kowe adus ora mau? Aku ora utek, Pe. Aku mulai ngakon kowe adus lethet, kowe ujung isine-isine aku ah. Rene saya melu aku. Malah ra utek. Angel ya. Delok, motorku PCX. Rene. Kok ana nek angel lho gak ngarep. Raup, raup. Nang raup. Men. Loh, Pe, kok kok esuk-esuk wis tekan kene? Aku dino iki ana acara. Aku oleh gak nyilah montorem iki. Loh, nyilah neh? Heleh, aku nyilah montorem lagi ping 5 ae kok mau bahas lho. Lah, Pe, ana acara ning ndi? Cedak kene kok. Mesti dilu acaraku. Loh, aku ya pe ana acara ae. Kapan? Ya kok iki. Walah. Wis tak silai sik. Tapi aku njuk dhuwit ah. Dhuwit? Iya. Aku ono, tapi aku tak mangan-mangan karo kanca-kanca ya. Ngepres iki duitku. Ndik iki urung mbok kei kok kowe. Wes ah, kapan-kapan tak kei. Tenang wae lah. Kami cepet lo ya. Iya, cepet. Ya wes ah. Gowo. Iki kon tak kei. Mos diluk aku. Iya, iya. Kok padha durung teko ya? Lo Anita? Loh Putri? Rene put mungga put? Iya. Kondi mama makmu? Teko omah nih terus moro Rene. Oh. Eh iya, konco-konco duten di? Garti, padu durung teko, padahal wis yamene lo. Ih, kok ora tepat waktu lah. Lah iya, aku yo ngenteni ket mau. Ya wis entane sik ya. Yo put. Eh iya, ngomong-ngomong kowe kerja apa, Pak? Aku? Iya, saiki. Ya iyalah. Aku saiki mara tinca lanang-lanang. Buset, edan temen kowe. Lah ya iya ta, wong ayu kaya aku nek ra iso mara tinca lanang-lanang rugi. Ya jelas ah. Sip iku. Lah awakmu saiki kerja apa? Aku ora kerja, ya. Awakmu ora kerja? Ora lah, tapi aku anggere dina dikek duit wong tuaku. Wong tuamu kerja apa, Put? Tok sawah biasa, tapi aku nak maro kafe dikek duit terus kok. Mosok. Ya iya, anak jaman nang ya ngono. Duitmu akeh berarti. Banyak. Oh. Akehan duitku. Wong aku maro ti calon nang lanang. Aku marai ya. Lho, awakmu ya gelem to? Gelem. Hehehe. Si Opi. Ya Allah, Yahmini lagi teko. But. Iya, Be. Ya, Be. Wis suwi, Be. Ya suwi lah, Be, kok. Orane ya, aku lagi teko. Iya, gak apa-apa. Lagi pecah-pecah doning dia. Mungkin perjalanan, Yonit. Iya, Put. Kene ket mau ngenteni pirang jam sanem, suwene rai ram panas sisan. Sabar. Eh, ya, Be, piye kabarem? Kabarku yang ngene-ngene iki ae, Put. Mesti buruk yo leh. Ya ora, Put. Apa kowe ngerti nek aku buruk? Lah emangnya ki kerja apa? Usaha stikeran, Put. Kok endi? Iku ning alun-alun Rembang, Put. Wah, saiki ki dadi wong hebat, Be. Lumayan, Put. Iya. Lah iki kok necis kabeh, kok edol sukses kabeh iki koke. Loh, ki garanti to, Be? Kene iki saiki dadi wong sukses. Yo ora, Put? Ya iya dong, saiki duitku akeh, Be. Ora kok endi percaya ya. Sik-sik Be. Gelang jam kok ana lore ku kawe tak ori. Ori ya, iki tuku ning Jepang, iki tuku ning Korea, Ju. Halah, paling tuku ning pasar malam. Sorry ya. Ejen deloki nak ori. Ori kok. Iya, gelang jamnya ori nit. Mas sama, aku nek nganggo kawe ngene ku gatel tanganku kok. Iya, Be, aku percaya. Ke saiki kan wis duwe usaha. Duitnya kan ya akeh ya, Be? Duitnya mesti ya akeh. Iya. Oh, Be? Nita? Putri? Iki sabono? Iki kan sentet, Put. Oh, sentet jadi biar sekolah pinter tuh kelas. Eh, sentet? Kau dingini lah, tetet. Pacaan emra karuan kabeh ngene. Hei, sentet. Kita kene ana sing ngundang ora kok moro rene iku. Nek moro rene iku kudune beratus. Ki beratus morong. Aku beratus ya, Bu. Beratus. Tapi kok rupamu kayak ngene lah, Tet.
bajumu iki lho. Iki baju bekas lho, Tet. Gak pantas mbok enggo, Tet. Ngisi-ngisi wong lanang aleh kowe, Tet, Tet. Bisa dalan cepet. Rambut ayo acak-acakan kabeh ngono. Cah wedok saiki gak bakal ana sik glembek dhewe. Iya lah, wong wedok saiki kan bolane sik ganteng. Tumpakane mobil, sentet murorene mosok mlaku lah. Aku mau berdemes sentet, Tet. Lali aku sampean. Sisan, Bud, ndak virusnya nempel. Ngeniki aku bebas dari kuman, Tet. Nek kumpul iku sik stylish, koyo kene ngene iki lho, nganggo klambi apik, gawa tas apik, sepatu apik, sandal apik. Rene kok koyo gembel iki ndak pilih yo yo. Isen aku, Tet, yo kanca kok kowe. Sadar aku. Eh, sik iki ampune opo? Kayak enak ngene. Mungkin kayak bertukar tempat sampah lah, Tet. Kok ambune koyo ngene? Tempe. Iya. Ini lagi teko. Halo. Halo, Bro. Nita Putri. Obe. Iya kabar Mbe? Alhamdulillah sehat, Pe. Dirimu? Alhamdulillah apik, Pe. Kowe, Bud? Ya jelas apik lah. Syukurlah. Loh, iki piye kok mejane kosong ya? Kok ora pesen iki piye? Lah maksudnya apa? Ngenteni kowe karo ngenteni kanca-kanca. Oh, isih ana kanca-kanca nek iki. Ya iya, Pe. Loh. Iki sapa iki? Sentet, sing paling pinter di kae kelas. Oh, kowe, Tet. Yo eling-eling aku. Kowe kan murid paling pinter, paling teladan, sik disenengi guru-guru le. Kowe tambah ngene penampilanmu, Red. Sik apik ah. Kowe nek kumpul-kumpul ngene iki sik rapi ya. Bajune diganti. Katokmu aja ngene ya. Terutama iki rambutmu aja acak-acakan ngene. Saurunge kumpul yo jungkasan. Kok si OB iki lho rapi. Pepe penampilane yo koyo ngene terus, gak bakal berubah. Ora, biyen pas sekolah rapi kok penampilane. Kan pas sekolah. Lah saiki buktine? Wah. Kakek masalah mungkin, Be. Iya. Eh, siap, Be. Kowe kerja ning ndi saiki, Be? Wis dhewe, Be, aku. Wah, syukurlah. Nek tak delok cah loro iki, mesti wis padha sukses. Jelas, kene iki saiki mau sukses, yo ora, Bud? Yo iya lah, saiki lho duitku akeh. Wah, percaya aku. Eh, selama lulus sekolah, dirimu wis iso tuku apa ae? Oh, aku wis iso tuku PCX, mahal iku. Lagi PCX. Halah, gak usah sombong, Pe. Tak dudono. Emang tuku apa kowe, Bud? HP aku saiki loro. Wih, iya, keren. Saya siji iPhone lho. Tukune tok luar negeri, ya macam-macam kowe. Ya dirimu iso tuku apa? Aku. Jelas, aku iki wis sukses iso tuku tas ko Paris ko luar negeri. Ki gak roh umbali moro luar negeri ku pirang puluh juta. Lagi umbali durung tuku tas e. Wah. Iya ya. Lah kowe, Be? Iki jam saka Korea. Delok isih. Ori. Iya, original. Larang iki mesti. Jelas lah. Sik siji meneh. Lho, saka Jepang. Jepang iki? Iyalah. Iki. Iki. Keren. Keren, Be. Apik, Be. Wis gak mesti nyaingi wae. Lah kowe? Aja takoni lah, Pepe. Kowe iso tuku apa? Hebe tak kandhani. Wong dhek moro rene wae mlaku kok, Pe. Kowe rene mlaku? Ndi montore? Gak nggowo motor ta? Jalan kaki. Aku Pe. Tet, sentet. Kowe kudu ngisi-ngisini aku ah. Kowe nek rene kudu nggo motor sing apik. Kowe dibiyen kan pinter le. Harus e tet, kowe iku iso dadi wong sugih. Kok malah nemen ngene iki kowe. Tet, sentet. Sik. Jare rene. Sandal cepet. Jare rene. Coplok-coplok sandalem. Eh, tet tak kandhani yo. Kowe nek kumpul-kumpul karo kanca, kudune sik macak ah. Pakaian sik apik, rambut sik rapi. Aja nggo sandal jepit ngene. Iki sandal opo iki? Sandal murahan. Rungokno iku. Ki aja ngisin-ngisini aku ah. Yo ta Rabe. Nggih yo. Kuwi isin ora dikonco iki. Isin malah dadi wong lanang isin aku ngene iki malah dadi nan. Eh pe tak kandhani. Ki aja cedak-cedak sentet. Nene urung adus. Lho. Ki urung adus rene. Aku bar adus, Be. Iya, ambune ra enak. Bangeten iku ah. Bar tuku tempat sampah. Aku ora seneng delok rupane. Tet, sik wis, ngene iki ndang adus. Ono ndang adus.
Wes rono niku nang toilet. Adus apa aku? Yo wis kono ndang adus rupane kok toilet ngono kok. Rapetah aku ket mau ki mau ngempet tak sanem piro. Arep mireh yo piye kabeh? Mosok mireh. Kok dadi ngono ya sendat ya? Mbah, padahal Dek kan dene pinter pol ya. Iya, pinter banget. Siji, kesayangane guru. Dulu ah, iki tasnya sendat sih binti gue sekolah leh. Iya betul leh. Kok isi ayo? Heh, mungkin daerah kelar tuku. Iya mungkin, awet yo. Coba buka pe, penasaran aku sini opo. Paling isi daerah Rosso. Kembar ambune dek mau? Eh, ora ya, ora Rosso. Apa sih? Eh, sendat. Buka-buka. Malah gue bekal kok omae. Aduh, niatnya kini kan nongkrong, kumpul-kumpul, makan bersama. Malah bekal. Sini-sini uang. Sini-sini cahiku. Edet, Ren, edet. Melaku ya kelemar-kelemar. Oke. Edet, sempet. Gue kudu digisi, pora. Eh, melaku sih cepet mana lo, benda di uang sukses. Melaku kelemar-kelemar. Marai gak sukses-sukses ya iki, kelemar. Gue di masalah apa, kira ada duit. Mungkin kita ada duit dulu awam sampai kering ini. Ngomong. Ki butuh duit piro tak utangi, Tet. Sia, iya apa iki? Kowe rene le kumpul karo kanca-kanca, iku makan bersama. Engko tuku nek kono kafe kok malah bekal kok omah. Karepmu ndang piye ngene iku? Eh, kowe adus ora mau? Aku ora utek, Pe. Aku mau ngakon kowe adus le, Tet. Ki ujung sini-sini aku ah. Rene saya melu aku. Malah ra utek. Angel ya. Delok, motorku PCX. Rene. Pokokane angel gak ngarep. Raup, nang raup. Bocah kok. Ojo ngising sini kanca aku ya. Ah, ngene lah ketok seger. Wong kok. Eh, sik. Kowe kok bekal komah piye tujuanmu? Aku mau anggap ora sembayari kowe ta. Heh. Iki mau kan mangan bareng. Kayak gelem mangan bareng iki. Iya, malah. Gak level. Kayak gelem be. Ora, Mas Udi. Dad, sendat. Cici aku. Palingan yo gono gizine. Aduh. Sego ambek kerupuk iku lho. Delok ae. Kalah kok angel kafir dibuka kok. Bontot. Bekal. Sesek pe. Eh, kok pe? Lep. Duit kok wagi duit sendat asli ora iki asli yo asli terang asli ketet asli kok kerja opo tet kok tetep bayaran semena piye dak duwe mah akeh aja muni ki nyolong iki sik ki kerja opo dak duit mah akeh dak kowe wis puas nyenyek aku koyo ngene heh niatku rene iki apa ketemu kowe aku ngen kowe niatku ora pamer malah kemuk caci maki kowe ngene iki. Ya terus tujuanmu nggo dhuwit sampeyan akeh nggo apa, Tet? Lho kowe mbayari kowe-kowe kabeh lan nak tresak puasem. Mergo usaha aku selancar, Pe. Ngono ya, Tet? Iya, Le, Pe kok. Berarti kowe nggo dhuwit akeh iki arep nggo nlaktir kanca-kanca? Ya iya, Le. Kan aku kangen, Le, Pe. Tak traktir kabeh sak puase. Melaku nyenyek aku yo ngene. Berarti kowe wis sukses tenan ya, Tet? Ya alhamdulillah, Pe. Walah. Cuy, itu lah duitnya sendat lagi ngene ya. Duit tenan iki. Asli. Minta intan teh aja. Eh, minta maaf. Karo sendat minta maaf. Tet. Sumurane yo, Tet. Wis nyek awakmu. Aku gak ngerti kok, Tet. Put jos ora. Tet, sumurane yo, Tet yo. Aku gak ngerti nek aku duit make. Dadi yo tak hina dek mau. Mulane, Put. Jangan memandang orang dari fisiknya, apalagi penampilannya. Iya, Tet. Sepurane sik akeh yo, Tet. Tet apa meneh aku, Tet. Sewis kasar karo kowe, Tet. Dosaku akeh nek kowe sepurane yo, Tet. Mulakno dadi wong dosa sombong, Pe. Kowe ning donya iki mung titipan mampir ngombe kabeh. Dosa sombong. Berarti ora? Iya, Tet. Wis puas ngene aku ngono kowe, Man. Menghina kowe aku caci maki kok aku mangan iku. Sepurane, Tet, aku salah, Tet, karo kowe. Jelas tak sepuro kabeh. Berga aku kanca-kanca kabeh. Ya wis nek ngono aku tak pamit mulih sik ya. Aku ana keperluan nih. Lho durung makan bersama ya, Put. Alah, aku mau ntok omah ae. Aku bodoh no cara mbek Putri.
Eh, kowe nek kene dhisik ah. Nek balik kabeh piye? Iya. Jono, balik sik ya. Balik sik ya. Pi. Sepurane ya, Tet. Aku gak bisa melu kumpul-kumpul. Wes ana iki naik kowe. Aku nek kene. Ya wis tak tinggal lah, bodo amat kowe. Eh, Tet. Duit kok suake ngene pirang juta iki? Wes ra nate hitung pe iki mono hasil kerja kerasku pe. Kowe sukses tenan yo, Tet. Alhamdulillah pe sukses. Duit temake, tapi rene kowe kok mlaku. Lah montor menek endi, Tet? Aku ora nggo montor pe. Kowe ora nggo montor? Iya pe. Eh, pe. Kowe tak tani kok suwi lah. Endi montorku? Hei, lolo naya, diru ana kanca-kancaku isin aku ngene iki. Alah kaya ora balik kok. Delok aku telat engko ana acara kok. Aku lagi tekan gini, kowe malah mau tututi aku. Ndi-ndi? Kuncine. Ben kenae. Entane suwe. Loh, Pe, iku gak motorem. Motor silean. Ya Allah, aduh. Eh ya Pepe, montore wong ngomong golaga. Omongan sombong sandure langit. Dadi wong gak usah sombong, Pe, apa adanya ngono lho, Pepe. Ya sepurane, Tet. Wong pancen hobiku dari dulu sombong kok. Tak kandhani. Wong sombong iku susah uripe, Pe. Tapi bener omongan em, Tet. Selama aku dadi wong sombong le, aku iku semakin susah, Tet. Soale apa? Aku penginku iku mewah terus. Dadi susah aku ngene iki. Lah ya alu apa adanya ngono lho, Pe. Ya, Tet. Aku mau maafno le. Tak maafno, Pe. Kowe sak gelem dadi kancaku, ha? Gelem kok, Pe. Makasih lo, Tet. Podho-podho, Pe. Hi. Rokok sik, Tet. Rokok? Iku lho. Cita. Rokok, Mbe? Iya, rokok. Karek sitok. Bebe. Kowe jare nduwe usaha dhewe rokok kok karek mok siji. Lah iya omongane mletes sisan. Entet. Wes-wes ngene iki aku malah gak mood mangan. Aku boleh dhisik yo, aku arep ono acara neh. Ten, sepurane yo. Ayo aku boleh dhisik. Hati. Kok dong balik kabeh? Lho, aku ono iki kok mau, ono iki apa? Garapan, garapan stiker. Balik sik ae. Lho, piye lah, Be? Wis lah, ayo. Hati-hati lho, Be. Lah kowe apa mau ronti, Dad? Aku tak balik sik, Be. Arep balik? Iya, Be. Durung pesen mangan, ya? Aku rasa makan lah, Pe, yang seber makan warak. Yo, Pe, aku tak balik sik yo. Hati-hati yo, Pet. Iya, Pe. Ya yo. Ngosek ah kok. Hehe, Pe. Santet gua mobil yo. Iku mobilnya sentet. Iya, Pe. Pantes dia mudah ini muni. Aku ragu motor, ternyata aku mobil, ta. Iya, aku tadi sungkan kafe ini, kek. Aku bingung ini mulai aku piye. Eh, Pe. Kan aku ragu motor. Iya, Dad. Ya, wes melaku aku. Setiri, ya. Aku isin, no, Dad. Aku kasar karo kue kok, Dad. Ora apa-apa, Pe. Kan kowe kanca aku, Pe. Ayo mlebu bareng aku setir kowe yo. Makasih yo, Red. Oke, Pe. Kowe pancen apian, no. Ya, tak dhisik yo.